Kan biasanya mendem kan dikai petelot. Iya, tulisi Arab, alif, ba, siji. benar. Aku gak, Cak. Hono coroko, Cak. Wah. Lho iya. Pas nduk mobil wong loro, terus ngentut. Iya. Kon buka nih kene kon. Hah? Kesempatan temu. Katel. Matane picek. Sopo iku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu lagi di acara Sepertiga Malam. Aku lu cek ngombe rek, kurang mulai. Cek ngombe. Golongan wong semangat sih. Iya. Masih semangat kan yo ngenteni kancane, wong aku cek ngombe. Saya ngene lho, Jilek diteni kok ternyata kok isih suwe. Ya mu nyusul aku sih kudu. Oke, tak susul. Oke, saiki podcast Sepertiga Malam. Podcast Gorong apa-apa lah kok wis ono. Lah iya, gorong apa-apa kok nang dobrak wong sama dhewe. Podcast Sepertiga Malang iki. Apa rek? Apa? Hakim apa sih, Kim? Podcast Sepertiga Malam iku menjelaskan tentang mitos-mitos Jawa. Awake dhewe gak mengimani tapi menghormati tradisi nenek moyang kita. Mergo awake dhewe urip nang tanah Jawa. Hidup berdampingan. Biaya ono mitos-mitos kan, kaya gak oleh ngene, gak oleh ning mergo ngene dan lain-lain. Bener. Biasanya iku ngono. Biasanya juga ngono. Makanya aku juga sangat luar biasa hari ini, Ji. Apa? Iki ono produk kremes warak. Warak. Apa kok disebut kremes warak? Karena selain dikremes, engko iso nggarai mangan adi warak. Oh iya. Jadi ini termasuk salah satu kremes jadi sandingan untuk bolo-bolo iki saat mangan. Biasanya sambelan ngene iki lek. Cocok biasae lho. Iya, kayak ayam kremes, iya kan, bebek kremes dan lain-lain. Biasanya sarip kremes. Iki kremes. Ojo gilani. Oh iya. Sumpah ojo gilani ngono. Aku malah ning acara icip-icip. Apa? Batal poso. Tadi sing bolo-bolo iki kan acara iki produkku UMKM. Iya toh? Iki produkku UMKM. Dadi awak dhewe kudu apa ya? Kudu membantu ekonomi UMKM lah. Dadi iki kaya produke kremes wareg iki wis terkenal nang Surabaya. Bener. Nah kebetulan alhamdulillah iki produknya arek Jombang. Arek Jombang. Keren. Oke lah. Aku wis tau nyoba iki. Iya? Kok ndilalah? Saiki aku dikirimi. Hai. Iya. Tadi sampean wis mari icip-icip. Wes, aku wis pernah nyoba. Saiki awake dhewe, Mas. Apa, Cak? Iki bahas tentang dek iki sosok bapak tapi pernah ketemu dengan hal mistis, Ji. Sosok bapak yang berjuang apa iki jenenge menafkahi keluarganya. Menafkahi keluarga, kerjane apa? Kerjane iku ya iku mau, gak duwe waktu lah. Rono. Kerjane gak duwe waktu iku be kerja terus. Lah iki bedane sing tembak sing tak omong. Lek sing tak omong iki kerja terus, lek iki mangan terus. Mosok syukur bekan. Iya iki. Sik. Ngomong. Kok ke kampung mungkin lho gono tahlilan. Lho apa sih kon? Kan dikirimi sapa berkat? Penggemarku. Semola. Kok. Dikai iki kok. Oh iya pasti. Kremes Enak iki yo. Enak. Iki Kremes wareg. Mantep. Iki cocok. Dadi panganane opo ae pokoke. Awakmu lak ngerti sih kok kita berdua nok kene ngapain? Ngerti? Lapo? Podcast. Oh podcast. Terus, lah kok awakmu terus muwangan nok kene iki lho. Maksudmu apa? Jare lek podcast ku santai. Iya. Ya gak sesantai sing mok maksud ngene kok, tapi kok. Ya lek yo engko. Iya, tapi kan iso dipangan pas istirahat. Enak. Istirahat di kayak sekolah istirahat kon. Lho gak ya Mas. Gak gelem ya wis. Gak usah komentar. Iku sajane gak luar PDW podcast. Kon niku njaluk di apa iki jenenge? Njaluk diajak podcast bukane moro. Ya gak seragam. Minimal pakaianmu lah kok. Loh, kok wirnya? Please deh kok. Iki lho bajuku. Loh. Fe mau.
Weh mau gundul Oh, sudah jamu. Berdoa sih. Entah gak. Iya, gak kok aku. Ayo. Aku sih Sekarang aran donga lah iki pisan. ndonga kok. Awakmu duwe keyakinan dhewe. Iya, pasti ndonga. Ah, Ben menurut. ben dibarokahi Tuhanmu. Nah, Tambang was nopo iki. lah aku dhewe ya luwe, lah aku ngawali ya, wong aku gak Keten kok kok. Suwi-suwi. Gak iki sing tak tekano iki narasumber luar biasa, seorang pengusaha. Nggak. Wow, tapuk pisan wow. Sabar ta rek bapak ta. Gak iso lho. Mau. Kok njolakmu najis paling kok iku. Enak iki. Lanjut no. Ya wis bahas iku lho sing de. Kok ngurus sadar. Awak dhewe iki membahas tentang Bahas. mitos. Mitos. Mungkin ana sing percaya Mit. dengan mitos. Mitos. Tapi memang kejadian. Memang kejadian. Lah, Percaya gak percaya, mungkin awake dhewe tidak mengimani tapi menghormati. Bener. Selama tidak melanggar norma-norma agamanya awak dhewe, Nah. ya gak apa-apa lah menghormati tradisi Bener. daerah yang kita tempati. Bener. Makanya di Jawa-Jawa itu mesti lah wong tua-tua biyen ketika awak dhewe iki nang satu tempat yang memang itu dikira Angker. tidak ada penghunine, mesti kan Mbah nuwun sewu putune badhe lapo kan ngono mesti. Iya, biasa ngono. Ada nuwun sewunya ngono gak Putune lapo? moro. Gak moro ujug-ujug badok nang ngarepe kancane wong loro lagi serius. Dikei lho nolak rezeki ya. Iya. Iya, Tapi kan parah. iso engko kok cara ngono. Wis sabar. Kok Iya. mampu. Dek iku abot wetenge lho. Wis turun aja. Gak iso. Wis saiki mari kita panggil dia Mas Sony. Mas Sony. Halo Mas Sony, monggo. Halo, Mas. Silakan. Mas. Luar biasa. Luar biasa Mas Sony, Nabi Tubulu. Lapo? Luar biasa. Kan undang iki dah. Iya. Kok gak ngomong aku? Lapo? Wis Wajar lah yang kita Wajar. undang iki narasumber yang memang berkompeten di alim. berkompeten. Wong alim, wong pinter, wong pengusaha. Iki Heeh. pengusaha. Ngono jak Aku pengusaha. Pengusaha telur asin kok. Oh iya, Cak. Oh, telur asin. Jenenge apa telur asine? Kia asin. KIA. KIA. Lah yo KI. Iya, Kia. KIA. KIA bukan KIA. Kia. Iya, KIA. Oh, kayak bahasa Cina ya. Kia Surabaya kan biasa. Iya. Kia. Kia asin. Iya, Ya. Cak. Iya. Dan aku pernah enak Wis aja icip, Cip. masir. Wis icip? Masir. Iya. Dadi Telur nek asin. jero ndok iki pasir tok. Gak ngono juga, Ji. Gak ngono. Oh enggak, maksudnya masir iku kaya kadang kan ana produksi telur iku sing gak dipendem karo apa iki jenenge? Botol. Karo botol, tapi digodhog dan apa banyune dikei apa? Uyah. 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 Wong asin tok. Iku bertahane gak lama biasae. Sedina wis banger. Ya kaya ambune iki. Lah, Iki siapa? dilu ae 2 menit wis banger. Iki kan gak dikum ae banger kok dikum maneh. Kan aku gak ngomong aku. Lapo sih ku? Wong awakmu kok ngerti kene ta? Wong awakmu Aku yo kan gak dekene ngerti. aja. Lho ya wis. Iki karyawanku, Dul. Sama aku iki pengusaha telur asin kok. Ya pakmu ae karyawan iki. Awakmu wis gak percaya. Lek awakmu memang duwe padha pengusaha ya belajar nang iki sing Belajar. Temenan. San, piye kabare Mas Sony? Alhamdulillah, apik, Cak. Alhamdulillah, saya. Sehat saya alhamdulillah. Sampean wis ndek keluarga wis Sudah, berkeluarga. sampun keluarga. Kerjaan saiki Ya pengusaha telur asin Mang. Iya. Piye sih? Apa sih? Iki anak buahku ra. Anak buah opo ngaku-ngaku. Temenan, Wis eh. gak ngatur. Anak piro Mas Sony? Anak papat, Cak. Wih, subur. Subur. Kaget tuh aku. Subur. Iya, Cak, papat. Sing barep umur? Sing barep iki tas lulus SMK ini. STM. STM. Berarti sampeyan iki wis tuwek ya? Loh, ya apa, Cak? Tapi kan sik nom. 45. Gak mungkin. Gak ono, Cak. Piro? Mantarane Gajah Mada mungkin. Duduk ketuaan. 18 tahun, Cak, iki. Oh paling sekitaran 40 lebih lah. Wah, 18 tahun, Cak. Ah, Oh, tak keplekno wolak-walik. Siapa 18 tahun? Ah. Delo 18 tahun. Ayo, ndang ditakoni iki Iya, bapak iya, cek mangan. iya. Kon mangan. Iki anak buahku temen. Anak buahmu apa sih Kok gak kok? ngomong aku? Tuhan itu menciptakan ono sing mirip-mirip memang. Ojo akon-akon Ojo aku akon-akon. anggap anak buahmu. Temenan. Mangan. Lek Ah, gak tak mangan, buah lo, tak buah lo. Buah lo. Ayo. Wis diwa. Berdoa, kon gak berdoa. Sudah, Rek. Gak Kan makanya ngoblas. ngomong tok. Aku mulai mau mangan iki mek berdoa.
Iya toh. Iku anak buahku. Wis ta aja akon-akon. Ya Wis. ampun. Mas Sony pengen cerita apa iki? Cerita mitos-mitos apa ketemu wong sing mangan apa iki jenenge tahu campur moro-moro keselok mati ngono piye? Oh, iki, Cak. Gara-gara ketelan garpu. Nanti ngomong apa kan? Hah? Apa sih? Kak, kan Cik cerita mungkin tentang usahanya sampean. Kan biasa kan seorang pengusaha pasti yang menggoda juga pengusaha. Oh, Sampean anak pernah buahku. cerita mistis. Anak buahku iki. Tak ngomong aku kan. Mangane gak oleh karo ngomong lho. Mangan kau lek karo keselok kok keselok. Kesel Bukan. kesehatannya ayo. Piye Mas Sony piye? Oh, iki, Cak. Mitosnya iku aku kan pernah duwe anak sing pertama iku jare nek mendem hari-hari ya. Heeh. Oh iya. Nek anak wedok awak dhewe kon kudungan to. Nek menurut adat awak dhewe, nek Oh, ngono mendem ya? iya. Oh, setiap daerah memang beda-beda. Ah. Nek kene sampean niku ngono ya? Iya, anakmu wedok le diomongi ibuke. Heeh. Kudu ngene, kudu kudungan. Kudu-kudungan. Iya, terus Dadi pas mendem posisi kudu-kudungan. Ah, mendem hari-hari kudu kudungan. Awakmu berarti yang mendem ya? Iya, kan aku bapake, mosok awakmu. Ya paham, Oh, iya. paham Son. Maksudku kan aku tadi sing tadi pertanyaannya adalah, lha awakmu kudungan kok ya gak apik. Lho lah iya. Iku terus mau lakoni kudungan, Son. Loh, tak lakoni, Cak. Makan manut wong tua. Iya, iya, duluan. menghormati lah, Ah, menghormati. bener. Bener. Terus. Percaya gak percaya tak lakoni, Cak ya. Mau lakoni. Terus lek mendem ojo tangan kiwa. Heeh. Nah, aku- Iya, lah iku iya, kudu Jenenge tangan tengen lah. Tangan tengen. Aku ngelamak. Ngelamak. Jenenge aku jek nom ya. Heeh. Coba ae tangan kiwa ya, Cak. Mau coba Tak dengan coba. sengaja. Iya, sengaja. Kan mau bedone arek identik kanan ambek tengen kan gak masalah. Iya, Oh, iya, iya, gak iya. masalah. Pikiranku. Iya. Nah, bener. ternyata salah aku. Nyoba iki salah tribakno, Cak. Oh, berarti ketika wong tuamu iku ngomong bahwasanya lek mendem hari-hari kudu tangan tengen, mau Ah. lakoni tangan kiwa, Iya. nyoba lah Tak ngono coba kan aku Mau coba. pembuktian wong Iya. itu Pembuktian. kritis Cak ya. Iya. Lek. Bener, bener. Tak jajal. Lah kok anakku umur-umur setahun iku nyandak apa-apa tangan kiwa ya, Cak. Lho lho Oh, lho. kidal. Oh. Mamanya gak ngerti, anakmu kok ngene, tangane gak tangan kiwa terus ngono. Ah, terus? Awale aku meneng ae. Loh, iki pembuktian berhasil iki, Cak. Ya. Berhasil, Cak. Iki nang anak, iki Iya. dal berarti saiki. Iya. Cuman iki kan antara mitos dengan fakta iki awak dhewe membuktikan dhewe Cak Ya, ya. Oh, iya, ternyata iya. temen ngomongi wong tuwek iki Omong- bener. Iya, iya, iya. Nah, iku salah satunya, Cak. Oh, berarti saiki umur SMA. Gak saiki sing tak pendem iki sing umur TK sih. Saya sing mau pendem iki Gak hari-hari ini, Cak. anak iki dipendem. Sing hari ini coba. Iki wong tua durhaka ya. Wong anak gak ono gawe Umur di- pira? Umur piro ya? 5 tahun, 6 tahun. Gak ono sih. Kan. TK Cak. Oh, JTK. TKA, iya. Iki lho, Masya Allah. Gusti Allah. Sepurane lho Mas. Kan Sepurane, Mas. biasa. Kalau kula iki Sony, kok, Bolong- Sony, coba no. Sony. Ladenono iki. Sony coba. Iki nang sumber. Ladenono. Arek kok yo. Lah. Ah, Sony. ngono sing Guyu kon yo. wis aja ngapungan. Iki lho kamera. Juraganku iki. Gak wis padha ae. Padha ae. Wajah-wajah ngene iki wajah Monggo masyarakat. Mas Sony. Aku njukuk ngombe kok. Ya ampun kuku. Monggo Mas Sony diunjuk. Monggo. Iki sopan nang narasumber. Aja Narasumber sing Kok iki anak buahku. Ngomong gak percaya kon. Iki anak buahku iki. Kok kenapa? kok iki anak buah kok iso gak seneng. Iki anak buahku. Lho tapi kan iki narasumber. Lha kon kudu sentuh aku sik. Kowe narasumber kok ngene. Sony ngono lho. Kon aku iso ngerti. Kon iki gak ngomong pisan, Son. Hah? Kudune iku sampean iki bangga. Iya, Ngono lho. Aku kaget, tak pikir narasumbernya sopo, tak sopo, kok gak teko-teko. Terus mulai podcast, dadak Sony sing mbok celuk. Ya kudune sampean niku. Wih, anak buah. Kudune piye? Harus kon kudune pamit nang aku. Heh? Pamit. jam kerjane Sony iku jam piro sih? Jam piro? Sampai jam 5. Ya jam 5 iki lho wis bengi. Kan gak duwe hak. Nggih. Monggo Mas Sony. Monggo Mas Sony. Cok. Suweneng. Lon, seneng lon. Suweneng lon. Oh, ana sing
Tapi hanya iku Mas Soni yo, hanya apa iki jeneng mung kidal tok ketika sampean. Cara ngono pembuktiannya mung kidal ngono tok. Ya tapi iku cuman berjalan umur piro sih gak selamanya. Cuman dia bisa untuk melakukan dengan tangan kiri kidal ku iso. Oh. Jadi misal nulis, Heeh. apa? Awalnya tangan kiwa. Mewarnai tangan kiwa, terus suwe-suwe kok tangan tengen ya iso. Dadi loro iki iso. Cuman iso. iya sampai saiki koyoke tengen terus saiki ngale. Ngale. Oh iya. Ngelatih terus akhirnya kan jadi kebiasaan deh ngono. Bener. Iku sing paling cilik ya, anak sampean sing paling. sing duduk cilik ana maneh, Cak. Iku kejadian beda mana? Iya. Hari-hari ini mau lek. Gak. Kok iso hari-hari tiuntan. Lah itu ngarek cilik anak dipedem kon. Sing cilik iki ya apa iku, Cak? Sing cilik iki aku rada nglamak, soalnya wis tau mendem kan wis ping pira ya. Oh, kejadian yang sama, Iya. mendem hari-hari. Heeh. Heeh. Sing kan wedok maneh iki sing keri. Sing kari wedok Kon maneh. kudungan. Oh, Iya. gopo ora sing delok ae kok. Oh, saiki mulai Iya, nolak ya. Iya, wis nolak. nglamak, nglawan. Wis teko tak pendem ngono ae, rada jeru. Kan biasanya mendem kan dikai petelot. Iya, Iya. Tulisi iya, Arab, tulisan alif, Arab. ba, Iya, siji. iya, benar. Aku gak, Cak. Hono Coroko, Cak. Wah, Lho iya. Saya takon iki nguap lek iso nanjene Don. Lho gak, Cak. Kan awak dhewe budayane Jawa. Iya, Nang tanah Jawa, silsilah wong Jawa ya. Oh Jawa, kok tulisi ana Caraka. Iya, soalnya untuk sekolahan saiki anakku iku piye ya cara ngono penginku iku budayane iku sik Melestarikan budaya lah. bener, Karena Cak, bangsa bener. yang baik itu atau bangsa yang bagus itu adalah bangsa yang melestarikan budaya. iki wong tua hebat iki. Wong tua hebat. Pemikirannya apik, akhlaknya sing elek. Mari ngono Son, mari ngono Son. Bareng ngono ya apa? Kok pendem, heeh, awakmu gak kudungan, gak kudungan. gak kudungan. Heeh. Tulisan Arab diganti Jawa. Jawa. Ganti Jawa, Heeh. aksara ana cara kuwi kuwi. Iya, Nah, terus ya, terus terus dikai ya. petelot tak kei. Gak tak kei petelot, Cak. Mau kayak apa? Pulpen sak bok. Sing warna-warni iku lho. Iya, iya, iya. Iya, dadi arek pikirane iku sik Sik anu lah, iya. Sik luas lah, sik Nah, luas. Iya, Sik luas. gak ireng. Gak ireng, Cak. iya, iya, iya. Iya, terus. Ya wis tak nglamak aku iku mau Nglamak, dadine. iya. Kayakno iki jarum, iki dom. Wis Heeh. gathik kesowen nenek iki ngono. Nah, Iya toh? iya. Wis tak kei iku, ya wis. Wis lho kei le iki. Ibuku kan ngelingno wong iku ngelingno. ora-ora. Oh, wis Bu aman aku ya Iya, ngono. iya, iya. Wah, Pak gendeng iki rek aku ngono. Mari ngono kejadiane. ngefeke. Kang enake. Arek gak iso meneng ya, pola gak toleren. Nek pedhok aku ndong ya ngono. Dadi Umur pira saiki? Umur piro ya? 16 bulan. Enggak, Cak. Setahun setengah sing cilik. Gede detek bapake sing dipendem. Apa dioret-oret pulpen warna-warni. Oh, bisa anu motor iki tau terus. Iya, terus arek gak ana praine. Sik, Mas Soni iku anake papa sing barep iku tas lulus SMK, wis gede lah. Sing kedua umur Jek iki jek kelas 3. kelas 2 SMK. Kelas 3 SMK. Kelas sing nomor anu sing TK TK iku TKA iki terus sing iki jek setahun Heeh. setengah. Terus usaha bojo kerja bojo di rumah. di rumah, ibu rumah tangga. Iya, Cak. Sampean usaha ndokasin niku mulai kapan? Usaha ndokasin iki semenjak iku Cak corona iku lho, Cak. Oh, ket corona, wis lumayan ya. Cuman pernah berhenti karena bojoku kan metang-meteng ae ya. Wis gak enek sing nandangi, Cak, ngesakno aku. Kok kok kesana bojomu wong awakmu dhewe sing nyerang. Bojone meteng nyalan, bojoku metang-meteng ya, Cak. Kok iso Ya kon perbuatanmu sih, Kang sih go. Piye sih rek? Lek anak buah ngene wis jelas iki bose luwih mursal. Berarti tapi saiki wis mulai produksi maneh. Iya, Cak, mulai gawe ndokasin maneh wisan. Biasanya lek wong usaha ya, usaha dhewe apa maneh iku sing makanan lah. Apa usaha-usaha makanan iku biasane ana kadang ku saiki masak meni wis ngeset, Iya. saiki masak meni wis pernah gak? Oh, iku ngene, Cak. Aku mindsetku tak gawe ngene. Iki omongane guruku biyen, Cak ya. Iya. Nah, iki dawa ceritane. Tak apa-apa. Cendekno ae. Sik. Lah iki gak iso. Iya, dawano gak Kudu dawa apa-apa. ya, Nah. kudu runtut ya, bener. Jarene guruku biyen niku nek usaha iku diniati lillahi ta'ala. Lillahi Iya toh? ta'ala, iya. Nah, sedangkan koncoku sarane iku akeh, Cak. Nah. Takok sik dino iki madepe. Oh iya, Lho, iya. Jawa, Cak ya. Primbon, Benar, primbon. Jawa.
Lah bapakku dhewe iku penggaweane golek-golek dino. Tapi aku dino kabeh apik lillahi Betul, taala betul. ya. Aku ngaitine iku dino Jumat, Cak. Ngaitine dina Jumat. Lah, wis iso ngaiti. Wis cara ngono ilmune wis duwe ya ndang edukasi iki piye. Sing gak duwe mok situk, Cak. Duwe. Ya, iya. terus akhirnya aku duwe win-win solution ya. Utang juraganku. Juraganmu sik ono. Duh, cek urip. Seweger wonge. Mosok. Duh, karo ta kamu, Cak? Lho, lah jarimu di statusmu sing loro nemen. Kok kurang ajar. Kon tambah suwe tambah lama kok ya. Iki. Mau apa iki kok? Ngawur iki. Kon tambah suwe tambah lama kok. Kesempatan kon ya. Sik, iki disclaimer rek ya, iki disclaimer rek. Sony iki kerja nang Koko wis pirang tahun kok? Lurus setengah, Bang. 2 tahun setengah. Rong tahun setengah. Tahun setengah. Pokok iki sing dipercaya Koko apa ae lah sing penggawean nang omah iki mbuh nang anu ngeterno nang ndi ae pokok Pokoknya Sony. sing dipercaya. Pokok sing dipercaya apa ae iki. Kayaan. Iki Sony. Tapi Sony nyambut gawe apik ya, Njen. Apik. Kelakuane. Bisa dipercaya. Kelakuane. Kelakuan itu tuh. Lho tak gak iki kan Lha podcast. foto makil dia coba yang ngono. Piye. Tambene iku lecek. Piye. Ya asal ngomong. Piye contoh. Tahu nggak pernah ada masalah ngono Dek Jobo ngono ya apa contoh? Dia coba aku gak ngerti. Gak sing no awak karomu. Sing sampean Kalau kan aku ono Heeh. karyawan, ya toh. Heeh. Iku perawan tuwek. Heeh. Wis tuwek. Heeh. Don, kok lek ngelono piye, Son? Aja kok. Aja. Oh, Dek nyek. Iya. Nyelkit. Iku lak karo wong liya, lek karo awakmu kok. Yo gak wani tak ndasi. Lah iya, kan berarti sopan nang awakmu. Iya kudu. Oh. Lah iki tapi iki kesempatan iki. Iki kesempatan. Iki dendam iki berarti. Dendam nang aku iki. Makanya dia mau menang awas kon ya ngono paling. Teko ati ngono. Iso mikir elek sih. Lah saiki di ngono nih. Piye sih? Lah iku mau ngomong. Siapa? Iki sing ngomong. Oh iya iki ya. Lah Kon mangkane aja fokus mangan, tarungokno. Saku lapar mangan. Sik iki dilanjut mau ya, San. Pripun? Terus-terusan. Ya terus aku kan gak Utang ono juragan. juragan. Iya, juraganku aku ngomong apa eneki, Bos aku iki ge sampingan. Soalnya aku biyen niku tau nggawe edukasi, Oh, butuh apa? Butuh duit bos ngene. Akhirnya ya wis dikei solusi ku mau diwangi, disili modal. Disili modal. Pinjam modal iya. Tapi hati-hati, balike bungane dawa Oh, biasa. ora lek. Aku ngelihat dia itu mau butuh usaha. Cuma kecoy gak apa-apa. Oh. Sik, Son. Berarti juraganmu iki baik hati ya. Gak usah izin. Los-losan iki. Los-losan iki. Oh iya, penak wonge. Penakan ya wong. Penak. Lek kapek, Gajimu tak tambah. lek ngomong lek engko macem-macem tak gepuke cengele, Son. Oh, berarti dikai solusi disili modal lah Iya. waktu iku. Dimodali. Disili modal. Mari ngono terus usaha maneh iku mang Wis produksi maneh nggawe edukasi, Cak. Iki selama apa jenenge saiki produksi cara ngentekno telur asin niku sampai pira sampai pirang kilo? Kok gak kiloan, Cak? Tre-trean, model tre pirang tre ngono lho. Oh ngono. Cuman aku kan Sik, gak ngerti gak tre? Ya gak lah usah ngetok disuruh. Tre iku adae telur iku lho, Kayak Cak. ada iku. Heeh. Masalah pedeban jenenge. Wis jarno son juraganmu yo ngono. Wis ngono iku lek juraganmu lek ono kene ngene. Wah, enak rek segoe. Siapa? Asli segone. Tapi mana siji. Berarti biasane lek apa ya sedina ngono tak pira? Pirang tre. Nek aku gak sedinoan, Cak. Modele iku aku nitip-nitip ning warung. Oh, Dadi iya. per minggu. Oh, seminggu pisan parani. Ngontrak. Bertahane sampai pirang dina? Bertahane iku nek sing tak gawe iki saiki standar iku maksimal ya 10 hari, tapi 15 hari sejane enak cuman kuatirku kok Kuatir, ya ya. wis notoku 10 dino lah. Suwe ya berarti itu. Apa aku bisa kategori suwi? Yo suwe Standarte Cak. ngono. Standarte sakmono. Standarte sakmono pokok gawene iku sesuai ndok asin pada umumnya. Nah. Dadi ndok asin niku kan ket biyen niku awale ya dipendem karo deplokan boto. Ya, ya sing Nah iku, lah kadang saiki iku wong iki golek sing simpel, digodhog banyune dikai buya. Iya. Iku pun gak masir ya kaya ndok biasa. Iya, Cak. Jadi Jadi gak ya memang
iku. Iya, api. Yo tak gawe teko botos. Pada umumnya semestinya kayak ngono, Cak. Oh, gak diakal-akali, disuntik, diapakno enggak. Heeh. Lah saiki omsete pirang atus juta cara benulan? Paling ya 3 M, Cak. Oh ya kalah bosmu berarti. Berarti bosmu saiki mulai sampean. Tulisane tok tapi iku. 3.000 Ayo sik, Iya. iki 2 tahun setengah ya. Awale iku piye? Kok iso Kok- iya? Ketemu Awal iku tukelan paving iki. gak awal iku bojoku Cak sing melok dhisik. Oh, Oh, bojomu. sudah kerja di gini. Heeh, bojoku melok juragan adike juragan wedok. Melok terus metu terus dihubungi nek Koko iki butuh sopir arep nanti ngono. Nah, iku pertama kayak gitu. Tapi gak langsung melok, sik panggilan. Panggilan. Pertama sik panggilan. Terus ditawani Koko. Ya mungkin Mas Nora iku kan melas. Iya. Oh, iya, Sakno. iya, iya. Kon gelem melaku ngono bahasane ku. Oh iya Ko. Terus aku gak mikir bayaran pokoknya kerja tok ngono sak kan di bojo Cak, tanggung jawab. Wis Apa pokoknya kerja sih? tok ngono. Gosipe. Kok sing penting tanggung jawab iku Ya, ya. sing Oleh penting piro kerja. ae sing penting tanggung jawab insyaallah engko lek awake dhewe tekun nglakoni kanthi ikhlas iku biasanya nemu dalane. Dan zaman Kan- sudah yakin ya bahwasanya Koko iki orang sosok sing paling apik menurut sampean ya. Masalah iku gak tak pikir Cak, sing penting kerja sik ngono Cak. Oh berarti biyen mikir elek biyen. Kon wae ngomong, "Iya, Koko paling apik." Iya, nggak usah. Lah kok Nggak gue usah dipikir-pikir. elek, Ko. Lho anjen adek iku mikir Kon bahwa wis wingi mau. apa sih kok? Apa sih? Arek iki men kok. Muak-muakan. Baru mangan lho tenge lho. Oh berarti awalnya tapi iki jujur wis anggap ae Koko gak ono nang kene lah wis gak ono sret. Koko iku sing paling gak mau senengi teko Koko iku apa? Jujur. Iki. Wis gak wis ta. Ya sing paling gak cara ngono apa ya? Kan menungso iki gak ono sing sempurna so. Iya. Cara ngono. Pasti memiliki Mitos kekurangan. biasanya pada umumnya wong melok uang iku mesti kan ono enake ono gak Iya. enake. Lah gak enake pas melok Koko iki pas lapo kok? Pas nduk mobil wong loro, Heeh. terus ngentut. Iya. Kon buka ning kene kon. Hah? Kesempatan temu. Tiba kon bajinganku. Kemprok kok Jeneng wong loro weteng iki. dan ngentute mampu, Son. Ya kan ning mobil kan di AC Cak ya. Iya. Ya mulek lho. Iya, terus piye-piye kate aku teh buka jarani ya apa ya Duwe menenge wis inisiatif ngono. lah Ko. Dadi awakmu ya mau meneng tok Son. Iya wis dinikmati ae ngono ya. Ngono kadek tret ngono ditambahi omongan iki gak krasa. Kon kok melok guyu son. Iki gue. Ya sabar lho ketularan aku. Oh, kesempatan Apa makanya sih? gak ngomong ya. Iya. Apa sih ku? Copros. Nah, ayo mungkin Koko mungkin takon nang gone anu. Ayo saiki. takon nang Sony tentang Apa? mitos iku mang lho, tah apa Iya. ngono lho. Kan sampean sesama Loh, berusaha cerita kan. niku lho. Sing ndek omahmu ono genderuwo niku. Oh, iku iya ya iku. Iku Pas Koko runu apa? ya iku ceritanya aku pindah omah. Pindah Nggone omah. omahe mbakku ya. Heeh. Sebelah iku fasum. Lah Fasum. fasum kan jek kebon, maksudnya Ah, tanah oh, kosong. iya. Ono klopo, ono gedang. Lah jare wong tonggoku kan gak kenal aku. Tonggo-tonggo perumahan kan iku Iya. diomongi. Aku wis oleh manggon berapa bulan ono acara kumpul, do Mas. Omahmu gak tahu tadi dodok wong, kayak duk. Terus gak enak aban-aban wong gedruk-gedruk tembok. Loh, mboten nih. Lho iya ta, kan anakku sik cilik Cak sing kere dhewe. Kudune nek arek cilik kan Krasa. nek ono barang ngono ku biasane kan nangis, Iya. tengah wengi ya. Ketok. Lah aku kok oh gak ono. Lah iki ya, selama iki aku gak ngomong bojoku, cuman tak nek aku feelingku tuh kok guruku biyen iku nek wani-wani yo nek gak usah. Iya. Lah jelala aku kok kemelete dadi wong kuwi ya. Iya. Wah, anakku Tatak cilik lah. iya. Jare nduk klopo-klopo. Tak pateni lampune setengah loro bengi tak uyuhi Cak iku Cak. Klopo Sengaja nih? tak uyuhi. Kan memang naluri iya ya. Ya Keberaniannya. naluri jahil, Iya. naluri jahil. Pengen tero aku, Ya, pengen ya tero. persis kok bosmu lah kamu iki. Gak usah nyandak-nyandak bose. Bose gak melok-melok. Terus. Bose kok ngapi. Terusan. Ya wis tak uyuhi terus kon nek niat garai aku aja garai anakku, nek niat metu tak enteni lho. Kene
iki tak uyuhi. Nek omamu metu tak uyuhi kan jenenge duyu kan mesti ngelamak cak Iya, ya. Barang ngono ku. Padahal secara logika memang awak dhewe iku pantangan, gak oleh lek buang air kecil ngono ya. Nguyuh iki nang wit-witan iki gak oleh. Mergo apa ya? Ya biasa kayak ngiyup wong lek secara logikane ngono. Terus mari ngono. Nah, terus mari ngono. Lah iki contoh cak ya. Iki aku biyen tau nglakoni cak. Tapi kejadian temen. Biyen aku ngenger melok wong. Heeh. Nduk kono akeh koncoku. Lah istilahnya kaya nduk pondok lah. Heeh. Aku ning kono iku ngipi dikeroyok arek cilik akeh. Heeh. Oh niku sing koyo nduk kene. Tak padahal iki ngipiku lho ya. Lah dalam mimpiku iki aku ngilingno kanca-kancaku kabeh. Rek aja ngoyo nduk ngisore gedang iki. Lah kebetulan iki iso dicek ya. Perbatasan Jati Pelem, Kecamatan Diwek sama Perak. Iku desa Jati Pelem mburi masjid. Betul, ya. Nah, aku iku nduk kono semanggon ono 5 tahun. Aku dipeni koyo ngono, akhire ngilingno kancaku cak ya. Sing gak kena apa-apa kan. Jenenge ngipi ya, bener gak bener tak omongno. Ngipi Jelala tidur lah. Iya, Cak. Jelala aku dhewe sing ngoyo. Ceritane kan ngene. Ben subuh mesti jamaah to. Tarkem wis muni, aku sing keri dhewe. Gawa apa? Lah jenenge santri kan adus royokan. Ana sing gak adus, ana sing adus. Aku wah antri rek nandi ngoyo nang iki. Iya, sangger ngatur ngene. Aku maru adus keri jamaah. Tapi kejadiannya gak berlangsung. Maksudnya gak langsungan. Ngefeknya dawa, Cak. Nah, kebetulan waktu hari malam Jumat, Pak Yaiku iku ngajak ziarah kubur. Aku sih gak melok. Biasanya aku sih nyupiri, Cak. Lah iki aku iso nyopir ki melok wong iki, melok abah iki. Lah akhirnya aku ning pondok dhewe, ning pondok kan gak ono jeding iku gak ono kotakane banyu, langsung kran. Oh iya, itu langsung kran. Iya kan gak oleh to. Pakai wudukan itu. Aku weso bengi setengah rolas balik. Weso iku koyo enek sing mlaku nang mburiku ya. Wis kan kroso to. Iya, Sopo kate noleh tapi durung sampe noleh. Iya. Koyo enek sing ngaplok iki ya. Langsung. Iya. Kok itu menapuah. Nah, aku tangi-tangi niku besoke magrib lagi tangi. Tapi sing cerita iki koncoku jarine aku kesurupan. Aku gak ro dhewe tapi ya. Awakmu jarine kesurupan. Aku tangi-tangi wis nduk omah, wis nduk wong tuaku iku mari dipijetno gurung tangi, gurung sadar. Lagi iku ngrasakno kesurupan aku. Loro iki, Cak. Masalah. Iya, karena kan nek kesurupan dia itu enggak sadar. Oh, berarti gara-gara ngoyono gedang iku, Mang. Lah sing cerita pas sing ngoyono klopo iku ana kejadian gak iku? Gak ono apa-apa, Cak. Lah iki sing cangkeme tanggoku iki mang tak buktekno iki temen agam. Malah gak dadi ono kan apa-apa. Iya, gak ono apa-apa. Kan padahal aku wis nglakoni to. Nguyu nduk pondok iku. Di kejadian. Lah iki nek pancen aku temen-temen ono gendruwo ta apa. Lho tapi yo mbok yo aku gak ndisik kersa yo. Nek iki demit iki ono tak gak ro. Iya. Nek demit iki ndelok podcast iki. Ngancam aku. Enggak, lek awakmu ngomong lek demit ndelok podcast iki gak. Arek wis ono kene soalnya. Oh iya ta? Iya. Yo jongo wedi aku, Cak. Alang rokokan aku. Itu siapa? Ya akhirnya apa sih? Itu mesti emosi. Kak iku lho. Oh, berarti ku Mang. Dadi ancene lek wong tuwek bahwasanya no kitab dhewe kan ana, Cak. Awake dhewe ku gak oleh apa ngoyo nuk bolongan. Mergo iku ana kewane kan awake dhewe kudu menghormati sesama makhluk Tuhan, ya kan? Terus no apa iki jenenge? Nuk wit iku ya gak oleh karena biasa kadang digawe ngiyup wong iku. Air yang tenang. Itu gak oleh. Gak oleh, kotor maksudnya sembarangan ono yo ngadeg lek gawe lanang itu kan yo gak apik. Ternyata medise iku ono, Cak. Kene apa gak oleh ngoyo ngadeg? Mergo ginjel iku kan dua. Lek posisi jongkok iku ginjel iku buka, kotoran metu kabeh. Iku ngono. Itu dari medis. Kalau dari kesucian memang ada cipratan air itu yang betul. Kan Dewi tidak memprediksi. Katel. Matane picek. Sopo iku? Tae. Sabar, Go. Kon. Sabar. Pindahin aman. Ya Allah, aku dhewe yang ngejer iku. Ngejer jejer awakmu tapi gak perkara liya-liya. Kan jejer medeni dan gila nih. Oke, matur sembah nuwun Mas Soni ya. Luar biasa. Luar biasa. Sukses Amin. Saya telur asine aja lali rek pengen telur asin langsung hubungi
Apa sih? Ngubungi Bang anu. Sony. Bang Sony kok utawa Koko, pesenin nang Koko. Oh, iya. Dadi Koko ya maklaran. Tapi lek pesenin nang kok enak, telur asin jerone emas. Yes, mergo iki duwe Toko Mas Sumber Rezeki. Endi nggone kok? Cokir, dalam pasar Cokir. Jalan Pasar Cokir sumber rezeki. Ya. Wes, matur suwun Mas Sony. Sony, Muga-muga sehat terus. Amin, amin, amin. Usahane tambah lancar. Ya. Wes, muga-muga tambah lancar usahane. Wes, Cak. Amin. Diakhiri podcast iki ana pesen-pesen kanggo Sony. Iki anak Yo buahmu kerja kan. sing semangat, Sing sing semangat. rajin, sing jujur. Beres. Beres. Luar Siap. biasa. Siap. Jadi ketemu mana di acara podcast Podcast sepertiga malam. Ojo lali like, share dan subscribe Subscribe. supaya sampean gak ketinggalan video-video terbaru. Ah. Ketemu lagi di acara Sepertiga Malam. Wow. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.